Masya Allah.
ing janjine ya Sansara terasa don bangun ing negano ya obatan arsa malih kayun yen lumampah atur jalan taubat malih Syekh Muhyiddin
Mas pisan wah. Syekh Abdul Qadir Musatuhun Ikilan Duitani Motobat Tinggal Salipun Sigagan Datang kawanan Wonten kang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Muhammadin.
Syabul wabah kena nundung inadalakan saksana Abdul Qadir ing Jawi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin Abdul Qadir Maksa Pan malebet malih Abdul Qadir malih nundung wina dalakan ing Jawa wis miyos Syekh Abdul Qadir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin Sahingga paling didikan pinodonge mangsa Sasampune kaping telu sabul mula maring Syekh Qadir Sidratul Dosawi Amangkul Inanda Syekh Abdul Qadir Allahumma sholli ala
Tino dening wong